Dong akan paling berkah panjang Yesus. Amin.
malaikat. Panjang yuswa nek ya cak panjang yuswa carane bahagia. Nek panjang yuswa uripe sing merepet ya mesakake. Panjang yuswa berkah, barokah. Barokah bahagia. Ora bab duwit, cilik apa gede, sugih apa melarat. Ning nek wong sak cukupe ning bahagia kuwi uripe lancar, seneng. Bahagia. Bahagia ya. Seneng remen remen seneng bahagia. Masyarakat ramasarakot. Jane ya toben bendino iki. Ning kula jane sak bendino ya diulang kaya ya. Iki niki gandeng angel tiyang prak SKS. Ning bendino ketemu nggih enten iki nek kula pun dong nek masyarakat mriki mungkin. Penting kletok. Ngapunten Pak Haji. Pak Haji Asmo. Ya
diundur ke aku ambil belok sing tapi ngundang aku Mas Melan. Ya kita jage ya tadi. Ya ini. Nadia wujud temong paksi
aku tidur.